dunia Mas. Iya. Mugi warga masyarakat Kota Ponorogo iso terhibur ya. Iki ana pamundutan iki ana wala tiba ora pangkon ya. Apa Mas? Sinten yo? Request lagu Sambel Kemangi. Oke. Spesial kagem Mas Udin. Kalian sedaya penonton. Penggemar Mas Udin. Saking Mbak Ana Krawitan di Polaras Madiun. Matur sembahipun Mas Dalang nggih, mengki pinangani. Pinangani. Sapa iki? Mas Udin sing gemung kae to? Heeh. Pancen piyayine ya bagus. Bagus ora ngiro. Monggo Mas Sambel Kemangi iki sapa iki? Kula manut jenengan ngerti kali Oh, sebentar. Aku dalang iki sapa? Kula sembarang monggo. Niku wonten Mbak Dwi, wonten Mbak Yas, wonten niku sing derek Mbak Mika. Niku sinten monggo? Mbak Dwi. Mbak Dwi. Nggih, kali Mbak Tias kali. Kale. Tunggal Mas, tunggal. Mbak Dwi ini nggih. Tak duwi monggo. Mbak Dwi. Monggo Mbak Dwi. Iya, tak duwi. Sepatu sok. Mboten disepotin. Kok sepatu barang apa? Wis gak usah. Kok sinden panjang. Nah, Iki kok ibu iki ngopo to iki? Lho. sampun matur nuwun. Matur nuwun. Nggih ngoten mawon. Modele kaya goleki anak colok gedhuwur kae. Kena kelonaan. Kuwi jeng dalu, Mbak Yu. Jendalu. Ning ndi ta Mas iki? Mbak Dwi. Ning ndi ta? Denglo. Lho. Oh, ana. Janae. Apa? Mang wis pipi. Lagi munggah tekan Lah kita kon nek wis pipis poro. Ya ampun lho. Ampun. Pempesnya kok boten dicepol. Ora pempesan. Kira pempesan. Pesan lho ya. Nggih aturke napa? Nggih. Sambel Kemangi saking Mbak Ana. Pamundutan. Nggih, saking Dipolar. Spesial kangge Mas Udin kalau sedaya Spesial penonton. Mas Udin menika wau. Saking Krawitan di Polaras Madiun. Anu Mas Jati dan kawan-kawan semuanya. Terima Nggih. kasih semuanya. Nggih, ngaturaken sedalu. Dipinangkani monggo. Ngagem monggo. Nggih, monggo. Boten langsung. Boten langsung mawon. Oke. Monggo Mas Haji dioglek. Ya Mas Haji. Mas Haji Gudi.
Nah,